Dumateng grup hadroh Nurul Jadid kawula aturaken matur suwun. Dipun lajengaken adicara salajengipun nggih punika adicara ingkang kita tenggo-tenggo Al-Mau'idatul Hasanah. Al-Mau'idatul Hasanah siang punika badhe dipun kaudhar sabdaaken dumateng panjenenganipun Syekhina wa Murabbi Ruhina Asy-Syaikh Abdullah Ubab Maimun Zubair. Dumateng Syekhina wa Murabbi Ruhina Asy-Syaikh Abdullah Ubab Maimun Zubair wekdal saha panggenan kawula sumanggaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ugi kasuwun sekalian doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amillah ni'matil Islam wa ni'amin katsirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Para kiai, para alim ingkang rawuh teng mriki, kula mboten saged ngenal, mboten saged nyebat sedaya ingkang wonten inggih Pak Ki Muhtadi piyambak, Pak Kiai Haji Muhtadi, Pak Haris, Pak Imam Sibaweh, so lintun-lintunipun ingkang sedaya ingkang kula hormati, para ibu-ibu nyai, para asatidzah, ustadzah, mungkin wonten ingkang saking pondok pesantren Nurus Salam Al Anwar mriki, di samping Kiai Muhtadi saha nyai inggih keluarganipun sedaya mawon, inggih pengurus-pengurus napa asatidzah ustadzat sedaya mawon ingkang kula hormati, langkung-langkung para alumni, para nggih rejal utawi nopo generasi-generasi daripada murid-murid Mbah Maimun ingkang rawuh, mestine kathah sangat sing rawuh niki mriki mungkin tesih sebagian. Subhanallah nek mbluro niku nggih kula nggih rada ngertos nggih. Nggih ndoplang nggih ngantos subhanallah ngantos pundi niku todanan wis pundi mawon iki normale bekerja kata sangat mestine nek muni mungkin nek saged ditang mungkin gangsal atus sampai 1000 mawon wonten menawi napa malih mukhibine luar biasa nek Mbah Maimun tengene bluro niki keranten bluro niku nggih ndelalah ibu kula nggih garwani Mbah Maimun sing pertama Mbah Fahimah niku nggih saking bluro mriki
Duka lahirnya teng pundi boten ngerti kula napa teng kene Ngadipurwa napa teng Bluro mriki, tapi famili Bluro luar biasa. Inggih ibu yang kedua Ibu Mastiah, inggih sing sepuh. Nggih niku nggih luar biasa niku, familine kuat sangat. Nggih niki Mbah Maimun nggih kula yakin niku lir niki Bluro niki men nggih sampai alas-alase sira kabeh. Mulai cilikan kulon pun biasa teng ngene Bluro, malah sing dikenang sing biasa sing dingendikakno pokoke nggon wong kusuk niku nggih Bluro niki, Pak. Nate badhe mertamu nang ora patek kiai wae nang ndukane niku 12 Pak. Karo kate 12 nang mbuh maca apa wae wacanane niku. Nggih, mungkin nggih insyaallah nek teng Bluro mriki kathah lah sing ingkang luar biasa masalah Quran, masalah dalail, masalah wiridan-wiridan, salate dalu luar biasa. Niki Bluro. Kirang banter Pak. Kula sing kurang banter. Niki swara kula tutuk gerok Pak. Bapak Ibu ingkang kula muliakan, alhamdulillah Nawi Bluro niki wau kula aturaken alumni kathah sanget sing saking sarang nggih mulai zaman biyen ngantos sakniki niki Bluro kuwat sanget nggih kakung napa putri. Nah niki kula yakin teng Bluro niki sing nerusaken kula yakin kathah sangat sing nerusaken Mbah Maimun, nerusaken napa saking sarang wong saking sarang sedaya niku alhamdulillah. Akhir-akhir inggih kathah sing mondok teng kene sulang teng kene Mbah Wahab. Mbah Wahab niku misanane bapak kula, misanane Mbah Maimun adik misanan. Sing malah sing langkung ageng melih nggih menika Mbah Said. Mbah Said Kemadu niku nggih estu produk sarang. Artinya beliau memang non sewu nggih boten kanu nggih niki. Alhasil santri ini sing kadang sing Bluro. Bluro niki luar biasa. Kesantriannya cukup kuat. Ah niki sing kadang-kadang sing perlu dibenahi. Ah niki mungkin tasih kekirangan niku teng pundi mawon mboten wonten teng donya niki sempurna baik pribadi ataupun sampai tatanan-tatanan masyarakat, tatanan-tatanan keluarga niki luar biasa. Memang Allah taala ndamel supados tambah istilahnya tambah kuat Islam niki nggih kosithik alhamdulillah. Nggih sampai nuwun sewu teng Bluro niki wonten setunggal terkenal wali Mbah Maimun niku kula nate dijak teng kene pundi niku kidul njiken niku ngetan niku Janjang niku riyen niku tiang Kragan niku Pak, tiang Kragan tapi jadi wali ning Kragan Karanglincak mriku. Wah niku bendina niku teng kene Mbah Songep, Mbah Mat Ahmad bin Sueb niku. Bendina mriku Pak. Wis pokoke nggih sampai iso nurunno iso nyetrumno katangane nyetrumno waline kewaliane piyambake niku tinggi Mbah Jalil. Mbah Jalil niku keranten napa subuhane napa pripun saing Mbah Janjang niku. Amine niku sapa jenenge Pak? Mboten namine Mbah. Nggih, tiange namine tiange.
Tuh kon niku sinten namine iku? Mbah Janjang. Niki cara nggen sarang mboten Mbah Janjang kok namine. Dadi mboten tiange namine Mbah Jawa namine, tapi mboten Jati Kusumo. Niku hasil niku tiang sarang niku, tiang Keragan, tapi kesuwur ning dadi wali niku sarang nggih Mbah Sueb Mbah Mat niku. Nah, terus akhir niku Mbah Jalil niku. Sami niku keramat banget nih tiang niku. Tapi nggih sedaya niku mboten sadaya omongno lah, tapi nggih kenging mawon nggih niku kewalian sing model kaya cara wong kono-kono jenenge wali kutub. Wali kutub niku tegese punya masalah, enggak ada musibah, tingginya masalah nggih piyambake niki paling mboten kawin biasae. Mboten kawin, kados Mbah Jalil bareng mboten kawin. Niki mboten krama niku. Mbah Majio, namine Mbah Majio, alhamdulillah. Nggih, Mbah Majio terus disarekaken ning Janjang mriku. Terus melakno Mbah mun niku sampai dawuhan nggih gampile mluro niku akeh waline. Luar biasa, duh kok wali model apa mboten ngerti kok. Alhamdulillah niki mloro. Nggih mulai aneh-aneh niku cepu sing aneh-aneh kathah niku ana sing ya macam-macam lah nggih. Terus daerah mriki wonten daerah nggih sederinge kradenan pundi lah. Ya. Daerah mriku tarik cepu ngilen wonten niku napa malih wonten Dung Tuban terus pundi ngilen melih wonten niku. Niku Mbah mun ngatos wonten kuburan tengah alas niku pundi niku. Masyaallah. Ngene Mbah Suro niku. Masyaallah. Niku kula nggih nate dikengken mriku niku. Subhanallah, nggih Mbah Mun nggih ditandu. Ditandu niku Pak, tandu niku ditumbakno kaya napa niku kayak katil ngoten niku tapi kan dhuwur ngoten niku digotong wong papat terus ngoten niku. Masyaallah. Ini bluro niku aneh-aneh. Kados daerah Pemalang, daerah Moga, daerah Mbah Nur nggih ngoten niku. Daerah wali-wali ngoten niku. Tapi sing kula senengi niki estu niku oleh didik dumateng putra. Niku cara kuno sing terkenal niku memang daerah Rembang kalih daerah Bluro niki. Duka cara kuno kula mboten ngerti niku. Kula saestu ngertos nek cara Mbah Ndul mawanipun Mbah Fadl Senori niku didik putra teng kitab, paling ora teng kitab. Niku jam-jam setengah sekawan isu bocah cilik-cilik dijer-jejer. Ya ana cah 5 kuwi keponakan-ponakane putrane. Kula roh dhewe niku Mbah Ndul. Nek bapak kula mboten diserahno kiai. Kula cilikan kula diserahno kiai cilik jam setengah sekawan mun diserahno kiai. Kan ngaji Mbah Mahdi. Wah lah kerase masyaallah. Mbah Mun tapi keras Mbah Mahdi nggih ngoten kerase ra karuan. Diserahno. Akhire nggih ketata, paling ora akhlake ketata. Putrane Mbah Ndul, putrane Mbah Mun, riyen Mbah Mun piyambak ngajine teng tiyang sepahe piyambak, Pak. Ngajine teng tiyang sepa paling ora familine. Nung familine dhewe. Nggih, ngoten niku lah akhirnya berhasil. Kalau seneng nek ningali tiang-tiang kuno niku, Mbah Mun saged pinter niku saya tiang sepahe, Pak. Saya Mbah Zubair. Ngaji mulai kan nahwu mawon, nahwu niku mulai saking cara kasarane jurumiyah ngantos dumugi suduru dhahab. Karanten pun suduru dhahab pun rada gedhe dan Mbah Maimun nggih mun rada polai mungkin mun kathah dadi wayahe mondok dipondokno teng Lirboyo. Niku nggih delalah nyambung, Pak. Di bab napa kula sepe napa bab
napa mubtada khobar napa niku pas nyambung. Bab mubtada niki dereng diwaos Mbah Ber terus ngaos tinggine Mbah Manap niku nggih pas delala bab mubtada. Terus nyambung pas ngoten niku. Ha mungkin senek tinggine Mekah ngene Rebaya niku ngaos napa Faidul Khabir napa ngoten. Ha niku teng Mekah nggih pas ngasih tinggine Kiai ngene Syekh Habib niku praramanipun Said Muhammad nggih menika Said Alawi Al-Maliki. Niku nggih pas ngoten. Dadi nggih nyambung terus. Ndelalah nggih ngoten. Sing paling bejo niku Mbah Maimun. Mbah Maimun niku menangi Said Ahmad, nggih menangi Said Muhammad bapakipun, nggih menangi Mbah Said Alawi. Luar biasa Mbah Mun niku. Ana urip ning zaman 3 generasi. Dadi nggih pengalaman dados akhire nggih Mbah Mun niku saged kempal sing tiyang model kaya napa mawon. Kalian pejabat, kalian Cina cara kasarane, karo wong sing non muslim, sing muslim luar biasa Mbah Mun. Karo wong sing fuqara, masakin luar biasa. Nggih kados nyuwun sewu. Nggih kados Said Muhammad bareng ngoten niku. Said Muhammad niku kempal kalian non muslim nggih enak mawon. Kempal kalian tiang sing Syiah, sing Wahabi luar biasa. Saged ngelem kalian pamanipun Raja Faisal pamanipun. Said Muhammad dianggap musuh wong Wahabi, tiang katas sing ngarani ngoten. Tapi mboten. Beliau bisa bersahabat, bisa ngelem dumateng Raja Faisal, Raja Khalid sing sangisore niki. Luar biasa. Sumpeneng, nyenengno. Akhire nggih para raja niku menteri-menterine wafate Said Muhammad do takziah kabeh. Luar biasa. Niku sing paling menyenangkan nggih sing ketok sae niku nggih akhlak. Kados Mbah Maimun bareng ngoten niku saged diterima oleh siapapun. Sapa sing gak ngerti Mbah Maimun ku wong P3. Tuwenanan ning P3. Tapi sae kalian tiang-tiang sing luar partai P3 semuanya menghormati Golkar kah nopo PDI niku menghormati sangat dhumateng Mbah Maimun. Buktine nggih nyatane kata sing padha sowan paling ora nek ngertos nggih calon-calon presiden dari semua siapapun yang namanya orang yang pernah nyalon mesti sowan ngene Mbah Maimun. Duh kok dianggap betul kok perkara mandine ya harus ada hubungan ngoten. Dari partai apapun ngoten niku. Bukan hanya presiden, gubernur mon kata sing sowan. Bupati nggih sami mawon. Bahkan lurah kata sing nyuwun pangestu ngoten niku tinggi jadi pangestuni. Masalah dadi orane Allah taala sing damel niku. Para bapak ingkang kula muliakan, alhamdulillah niki ngekholi Mbah Maimun sing sementing niki. Mugi-mugi mawon kita sing rawuh mriki saestu angsal berkah Mbah Maimun. Amin Allahumma amin. Berkah-berkah sing saestu paling ora ya untuk manfaatin Mbah Maimun. Kita niku terus terang mawon nek saged kan nggih semuanya. Saged angsal berkah, nggih saged angsal manfaatipun bahkan entuk ihsan napa madat napa lah kramate Mbah Maimun rai. Ya, Mbah Maimun itu alhamdulillah kula nggih duka nggih ngraosaken sanget nggih mirengaken wong-wong. Alhamdulillah Mbah Maimun iku tesih open, Pak. NU sing geger kaya saniki ngoten lho. Ilak geger lah cirine. Yo, jadi sampean dipareng ora. Niku Mbah Maimun tesih ngopeni, Pak. Tesih wonten sing ngipi. Engkok ngene, sing apik ngene. Tesih Pak. Walaupun sudah meninggal. Insyaallah pondok-pondok nggih ngoten, kathah sing pondok niku pengene ditoto, tesih nata Pak. Kados nggih nuwun sewu kados
Memang jadi wong alim niku sing angel niku nih. Tetep walaupun wis sedo tetep isih ngopeni kali murite kali putrane. Tapi mboten kok berarti diopeni sampai diimangan mboten nih. Boten nggih diopeni tegese tesik wonten hubungan ngaten. Kados ngeten iki jenengan kan nyambung hubungan. Nyambung hubungan. Hubungan ngeten iki penting, Pak. Sampean nggih saged nerusaken insyaallah aman. Aman. Iki mboten ngomong urusan dunya tok sale. Kita sampai urusan mungkin sabare teng kuburan. Nah, teng kuburan niku mampir mawon istilahnya. Ya, mampiran. Mampir tapi nggih. Mampir niku ujian. Kalau di kuburan itu beres, insya Allah setelahnya juga beres. Biasa yang ngoten. Tapi tetap niku mampir. Waktu karena dunya niki mampir ngombe, istilahnya golek sangu, ayo wes. Wong ning dunya kan bepergian mawon niki. Nah, mesti bakal ditinggal niki kedap malih mesti. Napa malih sing wis tuwa wis krasa kabeh nih. Pak Haris ngoten niki wis krasa sekarang diluk ngono ae wis. Kula barang mbak sekarang iki mampir ngombe medhiluk tok nggih muga-muga mau nonton manfaate lah mriki niki kumpul karo kanca-kanca niki ya kempalan-kempalan ngeten niki masyaallah sedaya wonten hisabe Pak wonten hisabe nanti akan ditanyai kowe kekancane kok beres apa ora kekancane kok beres apa ora ani takoni kabeh ha kita nah niki kangge kekancan kita nih kangge pangeran kangge kemanfaatan setelah mati nggih alhamdulillah beres insyaallah walaupun mesti wonten nggih gangguan-gangguan jenenge wong gitu ana gangguan tapi kan nggih mboten sampai berat ngoten insyaallah aman karena ten nggih dijamin wanazana ma fi qulbihi min ghillin napa niku teng Quran niku mun wonten. Sementing niki sing paling berat niki sing kula aturaken setelah kita niku memboyong, setelah kita wis bareng ngaji ning omah, ayo kita ngopeni keluarga sing saestu. Keluarga niku intine teng napa? Teng anak, nggih, teng anak. Paling ora teng anak niku jelas bimbing anak ya napa bisane piyambake saged birril waliden sakit birril waliden niku bukan penggaweannya anak tok niku Pak jadi kita semuanya orang tua apalagi niki mesti ya apa carane anak iki iso birril waliden kalau orang itu sudah birril waliden paling ora jujur karo wong tua ngapiki wong tua niki luar biasa niki mun iso birril waliden nggih insyaallah gampangna diridani wong tuwa nek diridani wong tuwa ya mesti diridani Allah luar biasa teng Quran mawon nggih sampai di napa niku di napa di contohaken nggih teng kene Luqman Al-Hakim bahkan dicontohaken teng wa id qataltum nafsan fadaratu menika umate Nabi Musa ingkang ya apa ana bocah bekti karo ibuke rondo anake niki ya kon angon sapi akhire sapine iso dadi cerita sing agung inggih menika wa id qala Musa nika akhire napa ikambilan no cerita sapi terus akhirnya dikengken nyembelih golek sapi sing rupane kuning sing ora tau dijak iko iki akhirnya sapine niku disembelih bareng disembelih terus iso duduhno napa karepe sing digolekno niku tiang-tiangan masalahe ana wong dipateni ora roh sing mateni sapa ngoten
Akhirnya sing mati niku seblak kalian sapi sing napa sing dipateni wau, sapi sing bar disembelih niku seblakno buntute iso ngomong, aku sing mateni iki. Jelas ngoten niku berkahe ana bocah sing bekti ning wong tuwa sing luar biasa. Niku akhirnya sampai sapi niku akhirnya payu sak bobote sapi niku piro, katakan pamane sak kintal napa rong kintal, nggih niku dadine dadi emas sekintal napa rong kintal. So sampai rego semono sapi wae regane sampai semono niku mboten ana iku mang warahane Gusti Allah melalui malaikat. Nah, ku dawa niku ceritane tapi nggih saged dipaham lamun nate belajar tinggal niku wonten. Sing kula pengin setunggal niki nggih, kula pengin maca kitab kita sedaya niki pengin angsal berkah niki Syekh Amin namine Syekh niki Syekh Amin karangan Syekh Amin tapi piyambake Syekh Nem. Saiki Syekh Nem luwih nem timbang kula. Masih muda sekali. Itu yang Medina nih, karangan yang Medina muite Syekh Zain bin Ibrahim bin Smith. Terkenal iki. Nah iki kula pengen maos kitab saidik mawon tentang tarbiyatul abna. Ya apa kewajiban kita sebagai orang tua ngopeni anak. Anak niki juga kita tahu, anak niki juga anak yang nasab bisa, mungkin anak adalah anak yang ya orang-orang yang ngikuti kita. Kudu diopeni. Kalau tak mau nggih bismillahirrahmanirrahim. Wa usikum ala tarbiyati abnaikum. Kowe kabeh nek iso sing tenanan ngopeni anak-anak. Bi an tuhsinu ta'limahum wa ta'dibahum wa tahfazuhum wa tamna'uhum min quruna'is su' wa khulafa'is syarr. Paling ora kowe didiken ajari akhlak sing apik. Satu niku nomor loro aja sampai kumpulan karo bocah-bocah nakal. Saat niku bocah nakal niku pengaruhnya ageng sangat. Anak-anak kita juga senengane golek kanca sing nakal. Golek kanca sing nakal. Bocah sing nakal juga golek kanca sing piye bisane nakal. Kalau ada anak yang baik terus dijak keelekan kok gelem, wah niku kaya untuk emas piyambake. Aja sampai kekancan karo wong sing elek. Termasuk kekancan ber-HP ria. Ya, ning kene kono akeh to. HP kan ono lho sing melak-melak niku, ya. Ber-HP ria. Wa antagrisu fi qulubihim ma'rifatul haqq wad din. Lan kita harus nandur ning atine ya kuwi ngerti barang hak agama, ndi halal, ndi haram. Alhasil kudu ngaji. Wa mahabbatul khairi wa ahli salihin niki juga kita nek iso ngupaya sangat ya apa bocah-bocah niku saged seneng nglakoni keapian ya seneng karo wong salihin. Dasane iki angel seneng karo ulama niku angel. Nomor saniki dibuli-buli, kiai-kiai dibuli, pesantren dibuli. Walah nghabae dibuli saiki luar biasa. Kudu seneng. Seneng niku kudu kita terapno, kita didik ya apa jenenge anak-anak kita juga nek iso duwe ati mahabbatus salihin wa tubghidu ilaihim ahlas syari wal batil fasad.
yo sing nek iso gak seneng karo wong ahli elek, ahli fasad. Wa mu'asyarata man la khaira fihim adab. Nek iso aja sampe ngumpuli wong sing gak ana apike. Bocah-bocah ngono-ngono sing nakal-nakal niku. Ngumpuli artinya kita ya berinteraksi lah. Yang bendino kumpul ngoten niku lah. Nggih nderek cara mriki nggih. Napa cara ning nggih niku marung-marung niku apa jenenge? Nggih teng warung-warung bak do dolan-dolanan ngoten niku. Qala ulama radhiyallahu anhum al abna hum zinatul hayatid dunya. Anak itu papaes urip. Jadi nek ana wong ora ndek anak ya kurang pantes. Nek iso ndek anak. Wahibatun azimatun minallahi khalqi. Di samping anak itu adalah peparingi Allah. Wa qurratu aini abaihim, dan menjadi buah hati orang tuanya, bapak dan ibunya. Yujaddiduna dzikrahum, supaya bisa memperbaharui penyebutan kita. Jadi kan enak niku nggih. Upamane nun sewu kados kula ngeten iki, upamane kula dadi wong apik kan penak. Dadi ora ya pantes dadi anake Mbah Maimun ngoten Pak. Mantesno ngeten iki abot ora karuan Pak. Wong sampean dadi insyaallah sami mawon kowe dadi murid Mbah Maimun. Pantes ora kowe dadi murid Mbah Maimun iki. Murid Mbah Maimun mestine ya mulang Pak. Mulang ra ketang sak kitab. Mulang malah gak tahu ninggal jamaah. Mbah Maimun abadan betul-betul jamaah. Jamaah 5 waktu lho Pak. Kenapa takono? Ya Pak Imam, pernah Mbah Maimun gak jamaah? Ndak pernah Pak. Kula roh dhewe Pak. Mbah Maimun gak tahu gak jamaah. Walaupun hanya orang dua kadang-kadang. Kalau mau jenis Pak Yai Muhtadi cerita, aku tak jagung karo Mbah Muhtadi, kono jamaah kono. Akhirnya jamaah mboten jenengan kali Mbah Maimun. Akhirnya jamaah apa? Sama salat karo Mbah Muntar. Akhirnya salat dong nggih. Akhirnya salat ngisak niku lho, nggih. Salat karo Mbah Maimun. Dik mboten jarang Mbah. Mboten ate Mbah Mun mboten jamaah. Wa yuhuna atharahum, dan mampu nguripno labet-labet. Tegese apa yang bisa dilaksanakan orang tuanya niku bisa meneruskan. Yang meneruskan siapa? Anak-anak. Kula nu eling ngeten iki, eling kiai-kiai riyen masyaallah kalau punya anak suwene rekaran di anak niku. Namung ya apa supaya perjuangane piyambake niki muga-muga diterusno anake. Muga-muga diterusno anake. Kados wau dawuh Pak Muhtadi, muga-muga pondok niki diterusno oleh putrane. Alhamdulillah. Wa hum warasatuhum min ba'dihim. Mereka lah anak-anak lah yang akan menjadi pewaris orang tua. Jadi fatarbiyatuhum wal ihsanu ilaihim wa tawjihum al ijadah salihah min haqqil walad ala walidi. Jadi kita mendidik mereka, mengarahkan mereka untuk kebaikan. Ini kewajiban orang tua untuk anaknya. Wong tua duwe kewajiban ngopeni anake, mengarahkan anake. Haknya anak pondokno. Kadang-kadang nuwun sewu, jenenge wong tua kadang-kadang saniki mulai kalah karo anak-anake. Anake pengen ora mondok. Sakeh sing anake ora pengen mondok. Jadi napa wis ora melu nahja salafihim. Wis mengko khalafa manhaja aslafihim. Tidak mau mengikuti jejaknya orang tua. Qala Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu wa alal walidain ayaghrisa, iku ngatasi wong tua loro ayaghrisa untuk nanem sapa si walidain nanem nandur fi qalbil walad ta'zima sya'iriddin. Nanem ing ngegungno tenger-tenger agama, ngegungno masjid, ngegungno musola, ngegungno tempat-tempat ngaji Quran, iki kitab dan sebagainya.
Niki sekarang ini sudah menurun. Menurun. Tiang zaman cilian kula kan cilian kula nikah tileme teng masjid. Alit kula sederenge balik umur 10 bahkan mun biasa tilem masjid, tilem langgar. Saiki wis gak ono turu masjid iki, Pak. Dianggap wong bambung niku. Wa hurumatillah wa hurumatillah lan pira-pira mulya-mulyane Allah. Pamane kados gunung Gua Hira pamane kados mriki nggih gunung napa Pamijahan pamane atau mungkin gunung Giri Sunan Giri nika atau mungkin Muria dimuliakan bukan untuk hal yang enggak benar. Wa mahabbatul khair, seneng nglakoni keapian. Wa mahabbatul amali bi, nglakoni khair. Wa mahabbat ahli wa yurghibu fi wa yahutsu alaih wa yubghidu ilai syarr wal amal wa yubghidu ilaihi al amilin wa la yazra'a fi qalbihi hubbad dunya. Lah niki aja sampai ditanam ning atine cah cilik mau, aja ditanam seneng donya. Saiki ini do diumbar seneng donya. Nggih, caca niku do cilik-cilik kadang-kadang wis cekeli HP. Ya, dicekeli HP. Anake nangis jembar nol nangis wis openi teman. Caca cilik nggih mboten nggih ora mentolo. Nangis ora mentolo kai wae HP. Ya mbah setelane apa ora ora caca cilik niku. Aja biasano seneng HP, aja biasano seneng donya pamane nuwun sewu sanika kathah sing bocah-bocah niku nggih nuwun sewu nek ning daerah kula niku dijak plesir dengene pantai seneng-seneng kira mangan-mangan enak ngoten-ngoten niku mriki padha mawon ono aja ora ning pantai ya tapi ning dene kene ka ono ya ka ono Karangjae malah padha wae nggih ngoten niku senengan ngoten niku. Termasuk niku nuwun sewu muga-muga kula nggih salah tapi muga-muga nek pancen kudu dibenahi niki senengane jajan-jajanan sing mung nyeneng-nyeneng tok seneng-seneng kadang-kadang Allah kula sering teng pondok niku bocah pondok niku kadang-kadang niki yang sebae ngaku alhamdulillah gelem ngaku niki mboten nate mangan sego mangane mie Allah sore bengi mie terus mawon wis Allah terus bocah nyanyi ngoten niku mangan mie ya alhamdulillah saya didik sedikit mangan sego goreng akhirnya gelem ya sekian hari akhirnya alhamdulillah bisa mangan sego. Wal maila ila tana'um biha. Lan yo sampai kita didik supaya anak ini ndak suka enak-enakan. Amit-amit anak sekarang senengannya enak-enakan, pakaian juga yang mewah-mewah, makanan yang enak-enak. Bahkan kadang-kadang wis mulai cacilik wis digolekno sekolahan sing favorit, TK sing favorit, SD sing favorit. Sing kelas-kelas ngoten sing larang-larang. Kadang-kadang lek wonten sing duka saya niki mriki wonten mboten TK niku masuk niku 30 juta, 40 juta ngoten niku lho wonten nggih. Aduh, padha wae niku kene ya. Engko SMP SMA sing 50 juta. Yo ngono ku senengane saiki. Seneng wah-wah ngoten niku. Lah ngono niku nek pancen gak ono yo aja sampe lah nggih. Aja sampe nek iso ono, nek iso dididik yang biasa mawon, tapi yo dalam arti yo entek pira wae bismillah lah monggo. Wala yu'inahu ala dzalik. Serosah nulungi bocah-bocah untuk enak-enakan niku wau. Wala yusaidahu alaihi.
wala yus'ifahu janulung ing walad bi kelawan dalik tegese tanah umau fa inna dalik minal isaati ilaih wal uduli bi an syakiratul istiqomah. Karena kalau kita anak ini sudah kita biasakan dengan enak-enakan kabeh wau, makanan, minuman, pakaian, ya kadang sampai berwisata-wisata riang ngoten niku, sampai ke pendidikan sing kelas-kelas kayak ngoten niku sebetulnya minal isaah, mendidik kejelekan dan tidak sesuai dengan bentuknya, tidak bisa istiqomah niki. Wa alaihi ma ayamurahu bisalah. Ini harus sholat niku lengkap nggih. Sholat niku sampai mulai wudu nih lah, didik wudunya itu. Nek coro sarang kuno nggih, sarang kuno itu ya artinya sebelum tahun 70-an atau bahkan ya kurang dari tahun 80 lah. Niku biasanya wudu niku dibereskan sih, diselesaikan dulu, diapii tenanan sampai iso apal dunga-dunga di wudu. Niku nggih kadang-kadang kangelan lho Pak, kangelan wudu niku. Wah bangga teng ibu kula kalau mau wudu niku mesti Fatihah sik ping pira wonten ping 3 paling enggak, supaya bisa bener-bener wudu niki menjadi ngamal sing sae lan ketompo, sempurna dan ketompo. Bangga kok, alhamdulillah. Jadi nek wudu mana nggih? Kan kita lah pamane awal niki ngeten niki ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahi 'alal Islam. Alhamdulillahi 'ala nikmatil Islam. Alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahura. Kemu a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Yang telu nasab banyu irung. Allahumma adikni rihal jannah. Allahumma adikni rihal jannah. Wudu ngeten iki. Kita kan nawaitul wudu'a. Nawaitul wudu' lagi teng mriki mau njukuke banyu. Kaya sampean badhe tayamum. Tayamum kan niatnya di darbul turab nggih. Darbul yadan biturab niku nggih. Cukup banyu, cukup lebu niku niat mau tayammum istibahati shalah ngoten. Niki nggih wudu ngoten, nawaitul wudu'a li rabbil hadas asghari fardhon ta'ala niki nek niatan niki mriki Allahumma bayyid wajhi Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu bil wujuh wa taswaddu bil wujuh. Sempurnakan sampai kuping sampai sini. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Teng Allahumma bayyid niki sampai niate wudu. Niate wudu tentu niat wudu niku teng ghusl wajhi kan nggih. Teng ghusl wajhi niku niat wudu. Lafale sing diomongno niku Allahumma bayyid wajhi. Tapi tengati niat wudu. Sami kalian pamanipun sampean pamane Allahu Akbar. Salat kan Allahu Akbar nggih. Sama sedurunge salat nawaitu sholli fardhu dhuhri pamane ngoten niku. Niku nggih teng jabare takbir kan. Tapi niate sampean temudi teng takbir Allahu Akbar ngati. Niku teng takbir lah Anda niat. Ini juga teng bayyid wajhi lah Anda niat. Teng bayyid wajhi. Itu sampai sempurna. Ngono ku anak kula nggih sami mawon arahane wangel rekalan padha ae. Bojo kula nggih angel padha ae, tapi diwarai terus lah. Mboten kok terus selesai mboten. Sawentukan kitab wonten insyaallah. Sing kula waca sing Nihayatul Zain sementara Nihayatul Zain karangan Imam Kiai Nawawi Banten niku. Karangane Kiai Nawawi Banten. Wa bima ataqa min as-shaum idza balagha sab'sinin. Kalau sudah umur 7 tahun warai poso, mbok Senin Kamis, mbok saulan ping pisan paling rak. Nek kula marai wong-wong bocah-bocah pisan wae lah. Pisan wae saulan niku. Nek mestine Kanjeng Nabi warane ping 3. Ya fi syahr salah ayam poso minimal. Nek iso ya poso Daud. Malah nek Kanjeng Nabi mboten 2 kalau seandainya sebulan itu 30 hari, 20 hari puasa,
10 hari ndak puasa Nabi. Tapi enggak usah koyo ngono lah. Wa yadribahu ala tarki dzalik. Kalau mau meninggalkan salat, kalau dia meninggalkan salat, pukul saja sudah. Idza balagha 10 sinin. Wa yamna'ahu min quruna'is su' wa khulatis syarr. Sampai dia berteman dengan anak-anak yang nakal. Hati-hati, jangan nakal katasan nggih. Kadang-kadang nun sewu sampai LGBT. Itu juga anak-anak kadang-kadang mulai kurang ajar kadang-kadang. LGBT ngertos nggih? Encolo sekasa tamono. Ingatan niku. Hati-hati. Wonten LGBT, wonten sabu, wonten macam-macam anak ini. Wa minal ghalib alaihi al-fudu wal ghaflah. Al-fudul wal ghaflah. Anak-anak membiasakan suka fudul, berlebih-lebih. Apa berlebih-lebih? Wal ghaflah. Ya. Ini anak-anak juga anak-anak kadang-kadang wis sekolah, wis sanawiyah, aliyah kadang-kadang ya fudul. Jadi pamane ngusap ngeten iki lho Pak, nak wudu, kadang lebih dari 3. Wudu terus wae. Enggak boleh 3 mawon ya. Kurang api, luweh makruh. Min saghirin aw kabirin wa yazida fi tahudi. Dan kita terus harus memantau anak ini. Anak terus kita pantau terus. Masalah berlebih-lebih niku. Napa mon berlebih? Sangune anak-anak sekarang cobi. Sekolah niku. Ya Allah, ada yang sampai 15.000 sekarang. Harus saya sadil cilik niku ya. Anak sama sing sekolah to. Sekolah SMP, SMA ngoten niku. Sangune piro? 10.000. Padahal sudah kasih sepeda motor. Isa njaluk bensine penuh. Isa njaluk duit 15.000, 20.000 sehari. Enggak bangkrut wong-wong ngeten iki. Ini sarang mau sarang nih loh, meni 15.000 Pak. Kadang-kadang boten sedaya lho nggih wonten. Yang biasa sih anak-anak kula alhamdulillah 5.000 men cukup. Wa husnul nazar dan pengawasan yang tenanan pokoknya. Mahma darati makhail tamyiz. Kalau sudah mereka nampak ada makhail tamyiz, sudah ada ketamyizan. Wa yarsakhu fi ta'ud al-adat al-hasanah. Ini biasanya kan kadang ini ambien ngene ku wae nek ambien sih nganggo napa film-film tahun apa lagi niku pokoke film-film sing sinetron, nek ambien sinetron ngoten niku. Ya Allah anak-anak insyaallah alhamdulillah niki kula mboten enten sing masyaallah makhayilul filmat dan sebagainya. Saat ini HP niku meracuni awak pikiran niku. Wala yada'ahu yaqul wa yaf'al ilal malih al mustahsan. Jangan dibiarkan dia ngomong lakon-lakone kecuali yang manis, yang enak. Liyaqana suwala dzalik, supaya dia besar, dia tumbuh besar, tambah apik. Jadi kalau yang di hadis ini kan para sabun nasa'a fil masjid ngoten niku. Jadi anak-anak yang besarnya di masjid artinya besar di pelajaran, ya sibuk dengan belajar. Dulu tiang niku zaman Nabi niku iso pinter nek ning masjid. Saniki lek menora ono yang pinter saing masjid niku ora ono saniki. Sekolah-sekolahan kabeh sampai Mbah Mun wani fakhar wala fakhr. Ana akhiruman ta'allama, pokoknya iso ngerti, iso belajar sampai iso ngalim teng masjid. Niku Mbah Maimun terakhir niku. Tidak ada orang sekarang iso pinter ke masjid. Mbah Mun ngaji teng gene sarang teng masjid, teng Lirboyo teng masjid, teng Mekah teng masjid. Masjid terus. Jadi pinter ke masjid, murni Pak. Sekarang tidak ada. Anak-anaknya ora ono kabeh sekolahan ya pondok ngene iki. Wa yarsakhu fihi ta'awudul adat al-hasan, membiasakan pengadatan kebaik. Fa yatasaru bil amal, supaya enak sampai tua enak. Fa yatasaru alaihi al-amal bidzalik fi kibari.
fa innal khaira adatun. Ya apa jenenge lakon bagus, salat sekalipun semuanya hanya pengadatan. Pengadatan. Kita niki sampai gelem salat bareng ya pengadatan. Kok hakikate salat tenan mbah ketok pangeran ya tau ketok ta ora kowe. Kan anta budallah ka annaka taro. Iso gak ndelok pangeran kowe. Kan mestinya harus ngupaya ada cara-cara untuk supaya bisa melihat Allah. Kudune nuwun sewu nek ciri ning ngendikane Ihya atimu kaya wadah nih. Atimu kaya wadah. Isine wadah niki nek ora ana banyune ya udara mawon. Udara, ya. Udara itu udara, tidak ada apa-apanya kan? Nah, kayak itu. Jadi akhirat dan dunya niku umpamane nek dunya niku udara, nek akhirat atau ilmu niku banyu, ya, banyu, ma'an ghadaqo. Banyu. Jadi kalau wadah niku ora mau iseni banyu, ora mau iseni Allah, ora mau iseni akhirat, ya telepon ya isine ya terus dunya, hawa nafsu, kesenangan mawon. Karena jangan sampai hati kita ini tidak disibukkan sama ilmu, tidak disibukkan sama Allah. Niso ana Allah. Kados nun sewu orang-orang kayak Mbah Maimun barang ngoten niku ma fi qalbihi illallah. Yang ada hanya Allah. Kok saged ya belajar ngoten niku Pak. Kula sampean kudune belajar. Ya apa ati kita aja sampai ora ana Allah. Wa aktaru wadai fi hadal hin. Sekarang ini lakon-lakone wong sing min hadal umri ya ta'allaqu al-qiyam biha bil aba wal auliya. Sekarang ini yang paling pokok inggih menika kita niki ngopeni wong tuwa. Iso ngopeni wong tuwa. Carane ngopeni wong tuwa, ngopeni anak. Kowe iso ngopeni wong tuwa iso dadi birrul walidain saestu nek kowe iso sukses ngopeni anak. Kowe iso ngopeni anak sukses, itulah yang birrul walidain. Tenanan yang yakin itu Kang. Kalau anakmu tidak bisa birrul walidain, tidak bisa sukses, angel kita di birrul walidain. Kalau nuwun sewu roh Habib niku masyaallah sing apik-apik lho nggih. Putrane ya Allah. Said Muhammad niku mboten nate medal sedurunge umur 30. Teng dalem mawon. Ngaji. Oh ya rahmat Said Muhammad. Bapake didik ngoten niku. Said Ahmad saniki putrane Said Muhammad ingkang dados Kyai Ageng tengene Mekah niku ngoten. Mboten nate medal sampai saniki. Alhamdulillah sampai teng Indonesia berarti sampai sekarang. Nah perkara duit gak ada Pak, Indonesia enggak mau. Ya, enggak mau ke Indonesia. Ya dukung ngoten niku. Ya memang ukurane ya niki wonten ya. Lakon saiki ya umur saiki ya ngopeni wong tuwa niku wae. Wa minal muhimmi khibdus sabi minas sibyan. Sekarang anak-anak kecil sekali. Alladzina laisu min auladi al-khair wala minal magharis at-thayyibah. Faqad qil aktsaru fasadi sibyan min ba'dihim li ba'din. Masyaallah. Saiki ngopeni anak-anak kecil itu juga susah. Soalnya nggih anak kecil ku ya duwe kanca cilik-cilik nih komunitas anak kecil ya kadang-kadang nggih cilik niku nggih wonten kenakalan bibit-bibit kenakalan niki wonten saking anak kecil niku. Ini kata sangat niki sean menika waca nggih mungkin sampai jam 1 luwih niki mun jam 12 luwih niki. Dadi nggih kula cerita maca cerita kecil mawon. Qala Abdul Faraj rahimahullah fi tarjamati Rabi'at bin Abi Abdurrahman Farukh radhiyallahu anhu. Kula ngiring maca niki kula nabi maca niki. Wa yukanna Abu Usman. Abdul Faraj niki
cerita biografine namine tiyang Rabi'ah bin Abi Abdurrahman Farrukh radhiyallahu anhu yang dijejuluk Yukanna Aba Usman. Qala masyikhatul Madinah, cerita orang Madinah begini. Inna Rabi'ah kharaja fil bu'ud ila Khurasan ayyama Bani Umayyah Ghaziyah. Rabi'ah pernah masuk dalam napa niku dalam rombongan utawi ya orang-orang yang diutus untuk perang nggone Khurasan. Khurasan niku nggih Faris ya Iran niku. Wa Rabi'ah hamlun fi batni ummi. Wautan Abi Rabi'ah nggih, Abu Rabi'ah niki dadi pasukan perang merang ning gone Khurasan. Wa Rabi'atu hamlun fi batni ummi. Waktu itu Rabi'ah masih dalam kandungan ibunya. Wa khalafa inda ummihi salasina alfi dinar. Subhanallah. Beliau ninggali duit 30.000 dinar ning ibuke. Faqadimal Madinah ba'da 27 sana. Dia pergi ke Khurasan tadi sampai 27 tahun. 27 tahun ninggalno garwane karo putrane sing Rabi'ah niku wau. Fanuzala an farasi, karena dia sudah sampai Madinah, dia turun dari kuda saking jaran niku wau. Wa dafa'al bab birumhi, terus motok lawang tok tok. Dadak fakhar Rabi'ah, terus yang teka Rabi'ah faqala lahu ya Abdullah atahjumu alayya fi manzili. Niki Rabi'ah iki putrane Abu Rabi'ah wau, karena sudah umur gede kan, wis umur sawe munggah 17 malah. Niki terus matur teng ini niki bapake niki Abu Rabi'ah betul-betul ngerti nek niki bapake. Keranten bapake notok lawangnya dengan keras ya, pakai napa niku panah ini gue notok tok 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 tok. Pak, sampean mau nyerang rumah saya? Atas jumu alaiya fi manzili, Bapak mau menyerang rumah saya? Faqala lahu anta rajulun dakhalta ala haram. Lulu aneh kowe iki bojoku sing nang omahku. Kowe kok mlebu nang omahku napa? Akhirnya gegeran karo anak karo bapake. Anake kan wis gede umur 17, rumangsane ora anake ya rumangsane bapake dudu bapake. Lah bapake lak muni kowe kok nang omahku iki piye? Jare bapake, iki mono omahe bojoku. Sing niki wau sampeyan iki piye le mlebu omah kerase kaya ngene kok nganggo pakaian perang ini mau sampai notok kaya nganggo panah. Terus akhirnya rame gegeran, terus wong sak kampung teko kabeh. Fatakallama bidzalik hatta jitama al-jiran. Fa balagha Malik ibn Anas wal masyikha. Fa atau Saiduna Rabi'ah. Kabeh do nulungi Rabi'ah. Rabi'ah niku anake. Fa qala Rabi'ah, wallahi la faraqtuka illa inda sultan. Sampai akhirnya Kak, sampean ampun kula mboten misai sampean. Asyura sampean kudu para sultan karo aku bareng-bareng. Wa qala bu la faraqtuka illa bi sultan. Ayo ini pengadilan ta iki. Wa anta ma'amrati. Duh, kula kowe karo bojoku iki piye? Kalau maca Malik sakatan nas kulluhum. Bareng Malik rawuh do meneng kabeh karena kiai gede rawuh. Faqala Malik, "Ayya syekh laka sa'a fi hadhihi dar."
laka sa'atun fi hadid fi ghairi hadar. Ini bukan, kalau bukan rumah ini Anda boleh seenaknya sendiri. Ini rumahnya Rabi'ah, bukan rumahmu ini. Kalau di rumah lain monggo, sampean geger monggo. Jadi Imam Malik, faqala Syekh hadid dari, loh Pak, ini rumah saya. Wa ana Farukh Maula bin Fulan, aku Farukh Pak, aku Farukh udai bani Fulan. Fasami'at imratu kalamahu, akhire garwane panggih kalian Abu Rabi'ah niki wau sing namine Farukh niki, terus medal fa kharajat wa qalat hadza zauji, iki Abu Rabi'ah iki bojoku, Farukh iki bojoku, lah iki Rabi'ah iki anakku. Tarakahu wa ana hamil, dulu dia menjadi tentara moro Khurasan, niku aku hamil. Nah akhirnya ngoten niku lah, akhirnya terus rangkul-rangkulan anak karo bapak niku mau padha nangisi. Nah ngoten lah cara kula niku, sampai 17 tahun si ibu tetap sae mawon, si bapak tetap sae mawon, anak malah pinter. Fadakhala Farukh al-manzil, akhirnya Farukh munggah mlebu, wa qala hadza ibni, qalat na'am, iki anakku no Rabi'ah niku anakku tenan, qala fa akhriji al-mal alladzi kana indak. Endi dhuwit sing kalau mau kan ditinggali dhuwit wonten 30.000 dinar. 30.000 dinar mboten sithik, Pak. Sedinar itu 4 gram. Sedinar niku 4 gram. Sedinar niku 4 gram. Kalau 30.000 kaya apa duit? Ya 34 lagi sak dinar niku ae ping 1000 niku wis sekilo, Pak. Ya, sekilo. Ping 1000 niku 4 kilo berarti, ya. 4 kilo. 30 dinar lagi 1000 dinar nik monti pun 4 kilo lah ping 30. Ya wis sambuh wae duit. Lah ngono iki ditakokno, duit sing tak ana mbiyen isih apa ora? Wa hadza ma'i 4,000 dinar. Ki lho, saya ono tak gaono duit 4.000 dinar. Nek kalau wau 30.000 nggih 30.000 teng kitab niki salasina alfi dinar, saiki sen duwe luwehan dhuwit 4.000. Dadi yo akeh mau ado meh 10%. Faqalat al malu qad dafantu, dhuwit mbiyen nika 30.000 dinar nika tak pendem Kang, wa ana ukhriju badayam. Dadak gang dino mungkin gang tahun tak tokno duit mau 30.000 dinar niku. Fa kharaja Rabi'atu ilal masjid, dadak Rabi'ah mar masjid, wa jalasa fi halaqati, terus piye-piye melok ngaji ning kono. Wa atau Malik bin Anas, dadak terus Malik bin Anas rawuh ning Rabi'ah mau ngandani, wal Hasan bin Zaid wa asr Madinah wa ahdaqan nasu bi, kabeh do ndelok karo Rabi'ah niki. Faqalat imra'atuhu ukhruj fasalli fi masjidi Rasulillah. Terus garwane Abu Rabi'ah wau terus matur tengene garwane sing lanang, Pak, sampean sakniki monggo teng masjid Rasulullah SAW teng Madinah mriku. Dadak fa kharaja fa nazara ila halaqatin wafira, terus metu ning kono ana keluwengan wong ngaji akeh. Fa atahu fa waqafa alaihi fa farraju lahu qalila fa nakasa mongkon dingklukno sapa Rabi'ah rasahu yuhimu annahu wala yara. Ya, dia terus ndingklokno raine niki Rabi'ah.
Rabi'an dingklukno raine ben ora roh. Faqala mongko ngendikan sapa isi karo bojone ya man hadzal rajul, sapa sing mulang iki mau? Faqala hadza Rabi'ah bin Abi Abdurrahman. Iki Rabi'ah Pak, putrane Abi Abdurrahman. Ha iki bapake dhewe wau. Niki Rabi'ah putrane sampean. Faqala maka dawuh sapa si Abu Rabi'ah wau, alhamdulillah allazi qad rafa'allahu ibni tsumma raja'a ila manzili. Ngeten niku ya. Ditinggal 17 tahun wis dadi wong alim kaya ngono kuwi. Terus mucal nang masjid Madinah. Mucal mriku kathah murite. Faqala li walidati. Akhirnya terus bojone walidati artinya garwane. Laqad ra'aitu waladaki fi halatin ma ra'aitu ahadan min ahli fiqh wal ilmi 'alaiha. Dik, anakku, anakmu dik kok ngono pintere. Alhamdulillah aku didik anak kok iso kaya ngono. Ya, ibu zaman biyen, ibu ini sing didik Kang. Ibu sing iso didik putrane. Lha anakmu kok iso kaya ngene. Wong ngalimi fikih kaya ngono, pintere kok kaya ngono. Faqalat ummuh, sakire ibu bocah mau, Bu Rabi'ah matur ayyuma habu ilaik. 300,000 dinar au hadzal ladzi fi ibnaka min ilmi. Ya Pak, kowe sing goleki 30.000 dinar apa seneng anakmu? Kowe seneng dhuwit 30.000 dinar apa seneng anakmu dadi kaya ngene? Qala matur sapa si abuhu, terus yakni Abu Rabi'ah bapake men, la wallahi hadza ka aku seneng anakku pinter iki wae, wis gak usah dhuwit 30.000 ilang gak apa-apa. 30.000 lho Pak, 30.000 dinar niku masalah. Iku aturaken 1.000 dinar mawon 3 kilo Pak. 1.000 dinar mawon 3 kilo. 4 kilo. Tenanan iki. Petang kilo nang ping 30 Pak. Papat ping 3 12 lho Pak. Papat ping ya wis hasil niki ya sekintalan. Lagi muni ya supaya mbuh maki wae gak tak iso ngitung kalau niku. Nek 1.000 niku mau 4 kilo, 1.000. Nek 10.000 kan 40 kilo. 40 kilo ping 3 ya ping 3. Jadi yo sak kintal 20 kilo menawa. Sak kintal 20 kilo emas Kak. Masyaallah. Ini dinar biasa emas. Qala la wallah mboten iki aku seneng anakku dadi wong pinter. Ilang duit 30.000 dinar, 30.000 dinar gak apa-apa. Di anak iki aku wis seneng. Qalat fa inni anfaqtul mal ka kullahu alaih. Sudah duit mau tak anakno karo anakmu iki mau. Qala wallahi ma dhayyati. Wis pas duit pek kono gak apa-apa wis. Ilang-ilangan. Nikilah ya akhire jenenge nek ngopeni anak aja sampai eman teng duit. Ya duit sing apik tentu mawon nun sewu dinakno wong apik-apik, aja dinakno sing ora genah. Sanika dinakno ora genah-genah niku. Maksudnya ora genah nggih ditukokno HP kok iki ngoten niku. Kalau tukokno kitab kan mending. Ora ono sing berai kitab, berai wong alim, berai sedekah ngono ya ora ono. Braine brai awake wae. Nggih. Mugi-mugi mohon kita sakit ngopeni anak-anak kita. Amin Allahumma amin. Anak-anak kita dadi saestu dadi modal kita untuk gampangane ngenakno teng ngene swarga, gampangno kita sakit ning swarga. Amin Allahumma amin. Estu kalau kita sudah punya anak dan so ngopeni wis paling enak santai pasrah kali Allah taala nggih. Di samping pasrah paling ora nek bengi ngoten niku nggih. Nek bengi supaya nggih bae selawatan lah selawatan kalau diwarai nggih kitab niki saestu selawat sing supaya kita iso seneng karo Kanjeng Nabi niku malah
diwarai Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Tambahannya karimil aba wal ummahat. Kita selawatan kan biasa wa ali wa sahbi mon senengane. Wa ali wa sahbi wae. Aku ya iya aja sampe dikurangi ya. Tapi juga kolo-kolo niku paling ora ping 3 lah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad karimil sing mulya, sing agung, sing lomo, karimil aba wal ummahat. Bapake Kanjeng Nabi sedaya sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam niku tiyang saya sedaya. Ibunya juga saya sedaya, makanya timbullah sama beliau. Kadang-kadang iya kadang tak. Kadang-kadang ya ora tau ana wong sing ngopeni bapake lek. Ora tau Allahumma sholli ala abihi ra ono. Allahumma sholli ala Muhammad wa abihi ga ono. Ah, niki wonten kitab niki karangane ya Syekh Hamid niki. Nek iso kala-kala maca Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad karimil aba wal ummahat. Supaya kita ben saged seneng Kanjeng Nabi, iso saestu ben disenengi Kanjeng Nabi. Paling ora disenengi keluarga di Kanjeng Nabi. Saniki iki masyaallah kata sing wong sing gak disenengi keluargane Kanjeng Nabi. Bahkan ora seneng karo keluargane Kanjeng Nabi. Nek sing gak seneng karo bapak ibuke wis urung ono. Urung ono nek sing saniki. Mulai saniki nggih wonten sing selawatan karimil aba wal ummahat. Sangi kula niku dhuwur mun jam 12 luweh. Nyun ngapunten, sing penting kita niki mugi-mugi angsal berkah Mbah Maimun niku sing pokok nggih, berkah Mbah Maimun saged niru lan mugi-mugi wonten sing niru, muga-muga putra-putrane keluargane bahkan murid-muride niki saged rukun kabeh, saged sedaya saling membantu untuk meneruskan perjuangan Mbah Maimun. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Punten kula tandungo nggih. Doa lil abna nggih, ndongakno anak-anak. Muga-muga sampean so gelem nglakoni niki, kula gadah kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, doa bir waliden niki doa lil abna. Kala-kala diwaca paling ora seminggu pisan, syukur iso pirang dina pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi awladina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atik warzuqna birrahum. Allahumma ya muallima Musa wa Adam allimhum wa ya mufahima Sulaiman fahimhum wa ya mu'tiya Luqman al-hikmah wa fasal khitab atihimul hikmata wa fasal khitab. Allahumma alimhum ma jahilu wa dzakirhum ma nasbahtah alaihim min barakatis sama wal ard innaka sami'un mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka lahum quwwatal hifdzi wa suratal fahmi wa safa'il dhihni. Allahumma ij'alhum hudatan muhtadin ghaira dhalin wala mudillin. Allahumma habbib ilaihimul iman wa zayyinu fi qulubihim wa karrih ilaihim al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alhum minar rasyidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alhum awfara ibadika haqqa hadza fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alhum min awliyaik. Allahumma ij'alhum min awliyaik wa khassatik alladhina yas'anuhum min aydihim wa min khalfihim wa min alladhina khafun wa min alladhina la khawfun 'alaihim wa lahum yahzanun. Allahumma ighfir dhunubahum. Allahumma tahhir qulubahum. Allahumma hassin furujahum. Allahumma hassin akhlaqahum wa amla' qulubahum nuran wa hikmah wa ahilhum liqabuli kulli ni'mah wa aslihhum wa aslih bihimul ummah. Allahumma ij'alhum min hurrasid din wa min adh-dhakirin wal madhkurin wa altuf bihim ya karim. Allahumma 'alliq qulubahum bil masajid. Allahumma 'alliq qulubahum bil masajid wa bi ta'atik waj'alhum min awjahi man tawajjaha ilaika
وأحبك ورغب إليك اللهم اجعلهم حفظة لكتابك ودعاة في سبيلك وأئمة للمساجد ومجاهدين في سبيلك ومبلغين عن رسولك صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم وشفاء لصدورهم ونورا لأبصارهم اللهم افتح عليهم فتوح العارفين اللهم ارزقهم الحكمة والعلم النافع وزين أخلاقهم بالحلم وأكرمهم بالتقوى وجملهم بالعافية وعافهم واعف عنهم اللهم ارزقهم المعلم الصالح والصحبة الطيبة اللهم ارزقهم القناعة والرضا اللهم نزه قلوبهم عن التعلق بمن دونك واجعلهم ممن تحبهم ويحبونك اللهم ارزقهم حبك وحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحب كل من يحبك وحب كل عمل يقربهم إلى حبك اللهم اجعلهم ممن تواضع لك فرفعته واستكان لهيبتك فأحببته وتقرب إليك فقربته وسألك فأجبته اللهم فرح بهم نبيك المختار اللهم فرح بهم نبيك المختار وأعلي بهم المنار واهدهم لما تحب يا غفار اللهم افتح عليهم أبواب رزقك الحلال من واسع فضلك واكملهم واكفهم بحلالك عن حرامك واغنهم بفضلك عمن سواك ولا تولهم وليا سواك اللهم جنبهم الفاحش والمحن والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم جنبهم رفقاء السوء اللهم جنبهم الزنا واللواط والسحاق اللهم جنبهم الخمر والمخدرات والتمباك والقات والأفلام الخلائية والمسلسلات الخيالية. Niki mungkin kita anak kita dijauhkan dari zina, liwat, dari LGBT, dari khamr, dari sabun-sabun sebagainya, tembakau juga wal-qat wal-aflam al-khilaiya ya macam apa itu ya film-film gitulah bal musalsalat al-khayaliyah wa jami'al muharramat Allahumma sallimuhu minal ilal wal awbiyah wal afat Allahumma sallimuhu min syarril asrar ana al-laili wa tarafan nahar fil i'lan israr wahdihim lima tuhibbuhu minhum waghfir lahum ya ghaffar Allahumma la tuzigh qulubahum ba'da idh hadaitahum wa hab lahum min ladunka rahmah wa hayyi lahum min amrihim rashada Allahumma munna alaina bi baqa'i auladina wa bi islahim lana wa bi imta'ina bihim Allahumma mamdud fi amarihim as-sihah wal afiyah fi ta'atik wa ridak ya Allah panjangkan umurnya anak-anak kami ya Allah Allahumma rabbi lana saghirahum wa qawwi lana dha'ifahum Allahumma afihim fi abdanihim asma'ihim wa absarihim anfusihim wa jawarihim Allahumma ati nufusahum taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha wa alhimhum rushdahum Allahumma ij'alhum abraran atqiya busara sami'in muqimin laka wa li awliyaka muhibbin nasihin wa li adaika mubghidin Allahumma asdud bihim adudana wa aqim audana wa kathir adadana wa zayyin bihim mahdarana wa ahibihim dhakarana واكفنا بهم في غيبتنا وأعنا بهم على حاجتنا واجعلهم عونا لنا اللهم واجعلهم في أيدينا طائعين اللهم واجعلهم في أيدينا طائعين اللهم واجعلهم في أيدينا طائعين ولا تجعلنا في أيديهم مفتونين ولا تجعلنا في أيديهم مفتونين ولا تجعلنا في أيديهم مفتونين اللهم اجعلنا محبين اللهم اجعلهم لنا محبين وعلينا مقبلين مستقيمين لنا مطيعين غير عاصين ولا عافين ولا غاتين ولا اللهم اعنا على تربيتهم تأديبهم وبرهم واجعل ذلك خيرا لنا ولهم اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار يا ادخلنا جنة مع الابرار يا عز الغفار اللهم ربي اوزعنا اللهم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي أن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين اللهم أعيذنا وذريتنا يا الله من الشيطان الرجيم اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم اللهم هذا الدعاء منك اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد مني وعليك التكلان
وصلى الله تعالى على حبيبك سيدنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا عدد خلق رضا نفسه وزنة عرشه مدد كلماته. Nyun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi napa ingkang sapunipun aturaken panjenenganipun Syekhina Abdul Wahab Maimun Zubair saged dadosaken tambahipun ilmu ingkang barokah manfaat saged migunani dumateng kita sedaya amin amin ya rabbal alamin. Mekaten saking kawula awal ngantos akhir wonten acara memperingati halipun Syekhina wa murabbi ruhina Syekh Maimun Zubair. Beliau wonten kelentak-kelentunipun anggenipun kawula matur wonten ahwal atau akwal ingkang kirang sae kawula nyuwun agunging samudra panggesami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.